Ngarep bisa dikai becek ya. Ora udan temen ya, Pak, jeblok. Mari becek ana kiprahe. Oh iya, coba. Bisa pieng ecoker ayam rock singer. Kula niki asline rocker, mulane kula persis ya Mick Jagger. Ana sing ngarani persis herder. Wah, kaya unyil. Iwak tau digondol kucing, aku rabi lemu balak-balik kebanting. Sing dijaluk ayo saling sapodo padane ayo saling menghormati kudu menyesuaikan diri barek tonggo kanan apa maneh nek urip no kampung mula sing penting ayo sing nek ana penjabat sing bener ayo padha didukung ayo diutamakno kepentingan nek wis ngerti dolor barek peraturan ojo dilanggar duwen ana kesahan mula kita nek diweneh wewenang ojo mbanoyo tembang cindhik amban si elada ayo padha mengikuti perkembangan zaman tapi ojo ninggalno adat dhewe ayo padha nuntut ilmu lan pengetahuan sapa sing bodho bakal ketinggalan
pendek adekan iku kanggo mencapai kemajuan pendidikan adalah investasi harima enjaka mula sakjane wong kekancan mula sing apik kudu mapah gedang mula ojo gampang yo salah paham engko akhire medhotno seduluran mula nek kuyon dulur sing ati-ati mula kita kabeh kudu introspeksi ojo kebat kliwat ayo saling menyadari ana masalah titik ojo dilebokno pancen penting ngenai pergaulan pokoke ojo sampe ya merugikan wong kekancan kudu saling menguntungkan ojo salah jalan akhirnya gak karu-karuan sekali tindakan harus disertai 1000 pikiran iku ngono peribahasa kata sesal dulu dulur iku pendapatan nek sesal kemudian nyota berguna aku dhewe tau kekancan saking akrabe ngliwati ukuran pake aku digawe suwene saulan tak goleki dadak ketemu ana rombengan ayo hey hey bos ayo cak ajak dah umat yang ngene rek tapi lek ngrungokno suaraku serak-serak bahasa ini mestinya aku wis dadi penyanyi rock aku lah wingi ngrok asem sampe keplorot-plorot iki babras kabeh aku nyanyi pindho lho didukno wong soalnya suaraku gembret apa wingi mari mangan black iku wae lah lek penyanyi liyane lak mangane enak-enak sing mengandung gizi lah aku wingi mangan gak pokro esuk mangan bote sore mangan peyek tengah wengi mangan paci tapi ki ben aku dikirim nang Jakarta didu karo nyambe dadah ya ha hey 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 aku pian yo tau naksi wong kernete yo cakake aku esuk ya wis antri motor sampe kringeten durung ana sing numpaki srantan aku ngasrak ana wong metu teko wetane omah tak pikir iku bakul buah bareng tak lereni dadak wong gua sampah dadak ana panumpang siji kadhe wedok kaya putri timbang krenetku engko ngrusuhi kernet tak seret tak lebokno bekasi tunggu jejer cek ayame disalib bisa cek mepete hatiku panas tak uber sakeneke kurang titik nyerempet bakul sate sopir jagoan kok oleh tanah
gandeng mula abise terus tak eting wis tak salib motorku miring kasih tak tancep arek wedok yo tak piting kula atiku cek legone tanganku kate awe-awe nyetir tangan kiwa yo cuma sisi arek wedok tak delok iso tele-tele apese awak tutuk Singosari motor selip nobro sapi wong sak kampung metu aku digepuki aku terus lelir tibake ngipi namung semanten kidungan kula sae lan boten borong karasa wah mbundeli mesti ini nek ndelok suarane ya pensiun karepku ku leren ya tapi bos kok sik mundak lah ya apa arek-arek mang latihan sida tangga aku wis kadung macak kaya karane wong dodol mulutan agak sida lak izin didelok wolongan ngledul tidak ngelamun itu. Wah, ya. Loh. Rek. Wes. Wes anu iki gombel aku. Oh, bedesmu. Ana wong metu tabuhane gak karu-karuan. Ya apa kon, Dik? Kakang. Aduh, adikku sing ganteng dhewe, Dik, kon, Dik. Ya apa kabare Kacang Mas? Kacang Mas digoreng, Dik. Ya apa, Dik, tak rungokno suaramu lantur, rata serak-serak basa, Dik. Bareng kon ngidung kaya ngono, Mas, Dik, kerek telu matek kabeh. Ya mesti ae mate lang peno iku herdere. Ojo ngono ta, Dik, Kartolo. Ngene kabare keraton ya apa, Kang? Oh, oleh pengestumu gak ono alang-alang. Lah iki aku metu saka keraton terus Kanjeng Rawa. Oh, Rawa. Kanjeng Rama apa ngrasani aku? Kanjeng Rama ngrasani awakmu uga ngrasani aku. Iki dina awakmu ditutus. Aduh, iki dina awakmu dioyop. Iki dina awakmu diurut. Wah, diurut. Awak memang diperintah dikongkon goleki adik Ki Bagus Slamet. Lho, sing dawuh ngono ku sapi. Sopo? Sing ngomong ngono ku ya kebo. Sing dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Dik. Dinane iki aku karo jeneng sira. Iya, Dik. Diutus ngupadi adikku Slamet. Heeh. Slamet Darmuji apa Slamet Riyadi? Slamet Ki Bagus Slamet. Wah. Diutus mulai sebab adik Slamet ape dipolo kramakno. Oh, dirabekno. Iki ngene ya Kakang Mas Ki Bagus. Ojo bagus aku elek. Kakang Mas nyongek. Kakang Mas Basman nyongek. Iya. Nyongek Jaya. Nurut apa lho. Iya. Lah iki dawuhe Kanjeng Rama kaya ngono. Heeh. Aku ora bakal bali nyang kraton. Ayo goleki adik Slamet. Iki biasae Dik Slamet iku sobone ning ndi to? Lho, biasae sapa nek Kupang. Oh, nek Kupang sing nawake manuk iku ya Kang Slamet iki. Iya. Mulane manuk kok digawa ngalor ngidul. Lho, manuke Slamet arep didol. Si manuk pekutut kuwi. Iya. Loh, manuk penak-penak kok didol aku Kanjeng Rama kan duka. Wis aja ngomong iku, sing penting kayak goleki Ki Bagus Slamet. Lah iki dijak mulih. Wetanan apa kulonan? Ayo campur gaduh-gaduh. Wis ngene Kang Mas Basman Nyongek Jaya. Iya, iku sasi Nyongek Jaya. Jaya Kati. Iya, terus tadi dinane iki jeneng sira karo aku diutus ngupadi Adi Slamet. Iya, bener. Ora oleh bali yen ora ketemu karo Di Slamet. Betul. Wis aja kesuwek. Matuk.
Wis aja lekrek. Aja kesuwen. Iya. Ayo saiki mlebu desa metu desa wani. Wani. Mlebu alas metu alas. Gak wani. Gak wani. Lah wong putrane ratu kok gak wani wedi apa? Wedi macan. Lho, macan kok diwedeni? Ya nek macan sing galak dipangan gurus-gurus entek. Sing kok wedeni kuwatir macan cilik. Lho, apa? Dimut. Oh, lah yen mudhun gunung munggah gunung. Wani. Gunung apa ya, Kang? Gunung Ireng, Gunung Kuning, Gunung Apang, Gunung Ijo. Iku cap jiki. Eling jaman iki kala semono. Wis saiki ayo budel. Ayo. Ayo budal kok ayo tok. Lah ya budel. Ngene. Iki ngetan apa ngulon apa ngidul apa ngalor apa mendur apa menisor apa Wah, nang ndi ae iku. Ayo Kang nek ngono kan. Ayo tak selake. Awakmu nang ngarep. Iya, kowe. Aku nang mburi. Iya, ayo. Wah. Sajae rumangsa seneng aku ning Taman Keputran. Aduh. Taman Keputren bebarengan karo adikku si Ayu. Ya Dewi Sri Kastini. Sri Kroco Dewi Ayu Kastiniku. Lumbung. Dadi ki lumbunge pari termasuk kene anggota KUD ngono to. Panjenengan kok malih to Kang Mas? Loh, malih piye? Kok jadake kaya Lah nggih. Wong panjenengan menika satriya bagus. Narendra. Lah iya. Lah kok malih piye? Oh enggak. Kuwasa aku putrane Gusti Ratu kok. Lah nggih, mestinipun satriya bagus menika nggih gagah ngaten. Ayo mosok satriya gak lembeng to. Oleh wae. Mosok ndangune lembeng sing lembeng ngono jane ngono aku. Lah kok malah kualik. Dimes. Lho. Iku kok dirabuk jenenge iku. Menawi kula panjenengan mes lak nggih mekar. Dimas Diajeng maten lho Kang. diajeng garwaku Sri Dewi Kastini. Kualik menika Kang Mas. Dewi Sri Kastini. Inggih. Sapa bisi iku? Apa lali kowe? Mangke rumiyin Kang Mas. Heeh. Panjenengan kalau mau matur menapa garwaku? Iya. Kapan le nikahan? Jange-jange kok. Ojo tukar cincin kok. Waduh, sampun keseso sampun nyoncrong mawon. Pancene katrenya karo sliramu senajan kowe tak anggap bojo apa-apa to ora nek pawongan liya liyane kowe karo aku. Inggih menika tasih bakal to Kang Mas. Suaraku kaya jarwo. Kastini. Inggih kados. Aku mbok direngeng-rengeng to di pirang-pirang dina sumer wae aku iki. Turu gak penak mangan, gak penak gane iwak enak. Lah nggih rengeng-rengeng menika rengeng. Ya apa ki nanti apa nyanyian. Menawi rengeng-rengeng mboten saged, menawi gremeng saged. Iku jenenge wong deleming, Dik, ngono lho. Saiki wis pancene kowe karo aku gandrung ora apa-apa ya to. Kene tak bangku hadadah. Waduh, mboten Kang Mas. Geni yo. Sami kalian lenggah buk. Wah, sakar betonan ben aku iki. Sapa manis? Sinten ingkang manis? Ya sliramu to. Oh, ngaten. Kaya sira manut jadi ya Kaya teteh ngene. sun kowe bakal tak rabaski karo aku. Ya. Mboten Kang Mas. Apa kowe tak jak mulai konge mampet.
Edan. Lah panjenengan menika wau gandrung apa patrol? Rumah sak koyo jaga pari aku mau bengok-bengok. Wis toh, saiki manut jadi ya. Cedak rene. Monggo kula direkaken kan. Oh, menika wonten. Piantun monggo. Sik, aku teko njaba kok krungu wong kumat iki mang sapa? Suku wulune kok karat-karit. Sing penting pokoke apik. Ajeng Kartolo. Jajal mlebu takonono sing bengok-bengok mau sapa? Ngene Kang Bas Gitar. Kok bas gitar ki apa sih? Iki tak sawang kaya adikku Islam. Di, lho. Kakang Kartolo. Pangling tok karo aku. Ora pangling piye macak ora karu-karuan ngono. Lho, iki Kakang Basman, aku kan kakangmu. Kowe adikku. Aku pangragil. Lah iki sapi. Dalem pedet. Loh, kowe aja isin-isinake. Ya iku bakal garawaku. Sopo? Dewi Sri Kastini. Putrane sapa? Makpuk. Iya. Bagus banget. Nggih. Kowe cinta karo Kastini. Aku pancen cinta Kang. Lah tujuanmu Bakal tak boyong, tak rabi, tak gawa nang gone kraton. kon tak kandhani. Yang apa? Dewi Kastini iki putrane Mendoron Ijo. Ngerti ya? Mendo wedhus ron godhong Lah ijo iya. iku suket. Mendo iku Wedhus. Mendo iku wedhus. Ron godhong. Apa tumon kon rabi anake wedhus? Hah? Wong jeneng lho Kang iki manungsa biasa. Sik gampang Kang. Aku tak takon karo iki. Ya, Jenengan sapa, Nduk? Dewi Sri Kastini panjenengan sinten? Aku kakangne Dimas Slamet. Kowe wis suntik. Lho. Weh, lah sampun diimunisasi kok. Yen dadi bojone putrane ratu kudu sehat. Lho pancen tak preksake tiap Sabtu nang Posyandu. Posyandu menika posyandu? bayi. Posyandu. Awakmu tresno karo Di Slamet. Inggih. Lah Di Slamet Aku sebalik cinta karo bojoku bakal. padha tresnane. Ya tenang. Ya mesti sowan Kanjeng Rama kok ora ono muleh piye? Durung wancine aku mulai lek pancene wis resmi bakal tak boyong nang Kanjeng Rama. Matur wae ya bali ya, Kang. Lho, Gak iso. Kang Basman karo Kang Kartolo bali wae. Gak iso nek aku bali. Gusik. Iki dina kowe tak boyong mulih nang kraton. Nggih, Pak, sik bali-bali ku ndelok baline, bali bandeng apa bali tahu? Menawi kula bali telur. Lah, Kang Basman baik. Hah? Bali apa? Aku gak bali-bali. kabeh kok njaluk bali. Wis gak gelem bali aku. Awakmu diutus nang kraton perlune ape dirabekno. Loh, ora iso wong rabi ku pilihan dhewe. Ora manut karo wong tuwa. Muspra to? Muspra to? Iki nek ngomong kaya draun. Lah ora gelem bali lah aku didukani karo Kanjeng Rama. Matur bali, gak gelem bali. Matur Kang, aku mau bali. Ayo. Saiki ora gelem, besok ora gelem. Dipaksa lho. Duh, Kang Mas, Apa? menika monggo sowan mawon dhateng Kinjeng Rama. Kinjeng iku caduk. Kinjeng. Kanjeng kok kinjeng. Oh, Wis. Kanjeng. Kowe kudu pisah karo Di Slamet. Lho mboten. Ora iso. Ora iso. Ayo mengantil kene. Apa mengantil iku? Memepet. Di Slamet. Purbawasesa distrano mbarek aku. Masih purba apa ae terserah. Wasiso gak wasiso apa jare aku? Aku gelem nduk kene, gak gelem nduk kene. Aku diutus mbarek Kanjeng Rama. Apa lho garek kula? Anak ratu nek bareke bareng. Diutus Kanjeng Rama awakmu kudu bali nang kraton. Saiki gak gelem, besok gak gelem. Aja ngabangno kuping. Tekane pati tak belani adikku. Aja ngabangno mata. Kenapa? Aja ngabangno dada. Kenapa? Aja ngabangno panci, ya. Itu kok aja kreditan barang to. Ora gelem bali. Ora gelem. Tak petani. Loh. Kok dipetani? Bali ora? Ora gelem. Apa yang tak gawe? Oh, apa kuwi? Driji. Ora bali. Gak gelem. Mati mleh. Loh. Ayo, ayo gontok. Iya. Iya. Selamat, selamat. Kakang Basman kok kani ngoyo kon sik. Gak gelem balik. Ayo saiki tak bondo nang kraton. Saiki ra gelem, besok ra gelem. Lho wani bari aku kok. Apamu sing tak wedeni? Kon wani. Loh, Bari aku wani. Wani. Nek aku wani. Ayo. Aku gak wani. Wah. Wong kate perang gak jamu dhisik. Dadine ya metel. Adikku Dewi Sri Kastini. Kados pundi sakmenika Kang Mas? Lerekno gamelan iki, Kak.
Menika wau remipun wonten pundi? Teko kandher. Tawangane tawe. Saiki kowe areh ambek aku ning Taman Keputren. Aja mikir kakangku Kartolo karo Baseman. Ayo melu aku, Dik. Dateng pundi, Kang? Nang mburi. Ajeng lan apa? Halma. Duh, lha iki adikku sampai wani karo aku. Tak yo percuem aku dadi dulur lanang. Sebab apa? Wong dulur tuwa kok diwani karo dulur enom. Lah ngene iki lek gak tak lawan ya apa iki dah. Lek sampai aku iki Poncokoro karo Adi Slamet lah ya isis to. Wirang aku. Dulur tuwa kok diwirangno dulur enom. Coba aku tak nepi. Bek menawa ana pangsit. Bek menawa ana wangsit barang aku kepingin nyaur wirang karo adikku Slamet. Aku tak semet. Oh. Nger Kartolo kok becik Nger sing tabah pikirmu sing gak merucut-merucut omonganmu. Suarane kok bakir. Nger Kartolo ojo sumpek-sumpek. Kok nek kepingin uripmu mulya Amit. anggonmu sutopo. Anggonmu topo utawa nyemeti gugur sak untara. Nek wis mari gugur anggonmu topo mlaku kontala ngalor ngidul ngulon tujuanmu. Aja nuju negara liya-liya maneh, nuju negara Rajamala. Lah iku kon bakal iso mbales welirange adikmu. Wis sakmono ae pesene Mbah. Loh, kok kaya suarane kanca dhewe. Oh, nek ono tak gugu. Aku mbales wirang karo Di Slamet tak nang negara Rajamala bakal iso nyaur wirang karo adikmu. Bune. Apa? Kon bojo wis suwe kupingmu kok dublek. Apa bapakne? Ngene Bune ya. Ngene aja ngene ngono wae. Ya ngono ya ngene. Wong iki kekarepane wong loro. Nganti aku dadi Prabu Agung Sapariaji. Sapa? Wis gak kena diulangi maneh aku lali. Sing mengku nok negara Rajamala. Mok iki perintahe wis kok laksanakake apa durung? Perintah apa?
Pakne? Tiap-tiap malam Kemis kon kudu mepe kasur. Kok aneh? Penjaluanmu kok aneh-aneh to, Pakne? Loh, iki menjaga kesehatan, Bun. Ben apa? Ben ora gampang leloro kawula cilik. Kaya to? Yo. Mepe kasur. Lah kuwi Mepe bantal. bantal-bantal kudu diwalik. Ambene ditokno tinggine digedruk. Lah, sing barang-barang banyu menggenang Dilekake. kudu dibuak sebab iku kanggo sarang nyamuk. Oh, ngono Barang to. sing mlumah kudu dikurepake. Dikurepake. Iya. Sing urip dilumahake apa ngono? Bila perlu. Bila perlu ya apa sih Pak sampean ku repot aku ki Pak diapi-api Ngene, sampean Bune ya. diapi. Rene negara iki wis makmur, kawula cilik iki wis cukup disandang dipangan. Iya. Iki kowe karo aku iki kari golek sing dipangan. Sampeyan kok maling ngono sih Pakne golek sing dipangan kabeh saben dina ya golek. Lho. Kok sampeyan nek sing golek mesti aku nek ngrewangi golek. Ya ratu ya Kaya kudu to, ngono. Aku ki bar bola-bali lak ya golek terus. Ya iki ana kanca kirim salam nang awakmu kudu kok tampa. Sapa? Blontang. Mbak aja ngono. Sampeyan iki mak ngono aku ora gelem aku nek ngono Pak. Lah ya ku Liyane apa Pak? kawula dhewe sing mati almarhum ya. Dadi dongaknae iso oleh dilanggung padang jembare kubure. Oh iya. Ya ora liwat awakmu tak dongakno. Ya diterima karo sisi Tuhan. Ya aja ngono lah sampean apa do karo ndongakno aku ben sampean rabi maneh. Ora wong urip iki antri mati. Iya kabeh ya ngono. Iku wis mestine, wis pestine ya. Ya, Saiki ngene sampean tak kandhani Pak. Ojo ngomongnya tak tapuk lho Pak. Ora. Ngene lho Pak tak kandhani ya. Aku ndek bengi iki kok kaya ngimpi to Pak. Ngimpi ta kaya. Ngimpi. Oh ngimpi. Kayane kaya tenan, Nyupeno. nanging kaya ngimpi. Iya piye. Ngimpi ki omah kene iki ya Pak ya. Lah gak tau banjir. Ora tahu. Iku klebonan banyu nganti ngecembeng lho Pak. Si coba delengen gentenge ana sing bocor ora? Lah wong ngimpi kok kok ndelok genteng Oh bocor. ngipi. Bune, Apa? awakmu aja ngugemi Ipen. Ipen iku ana telung macem. Telo piye? Heeh. Titiyoni, Titiyani, Gondoyoni, Gandayani. Puspa Kekir. Puspa kekir ya apa sih? Maksudnya puspa tajem. Puspa tajem ta? Lah isane tajem kudu dikekir dhisik. Oh, wis pas sak omong-omong sampean Yes, sing waras. iki ana tamu iki. Oh, monggo. Sapa ki sana? Aku Prabu Katrelelono. Oh, Bune, Sapa, Pak? iki Prabu Traktor. Loh, Traktor sih. Oh, Prabu Katrelelono. Oh, katrol. ngene Prabu Katrolono nganti dhuwur ngono ya. Di katrol piye? Iki sapa iku tak abad-abedno kabeh. Aku ratu Ratu sapa? Sapariaji. Rono Kampung Rajamala. Kok Kampung Rajamala? Kowe iki dadi ratu kok ya kleru. Mestine ra ya Rajamala ngono lho. Lah ya Rajamala. Rajamala. Wis. Rajamala. Kon rene arep apa? Iki apa bener lek negara Rajamala? Wis akeh bener ya? Bener. Raja Ratu mala penyakit. Dadi nggone penyakit iki. Dudu nggone penyakit. Heeh. Sing penyakit jangan mlebu kene mesti balik. Sebab iki wis rajane penyakit. Iki ngene. Prabu Sapariaji. Iya. Iki aku oleh wangsit. Kursimu tak silih. Aja oleh apa-apa kursi cicilane durung tek wis diseleh. Ora oleh, sebab iki kursi ontang-anting. Sesuk aku nek wis ngedekake mebel, kowe tak selangi kursi. Ngomong apa iki? Wis ngene wae, tinimbange engko bali. Iya. Silana dengklik apa, Pak? Ora pareng Bune. Denglek. Ateges ngene, keratonmu tak jaluk sebab aku dadi ratu durung duwe negara. Lho, ya apa, Pak? Oleh apa ora? Kok sugih kendel? Anakmu sugih sebab kon kendel. Mbok aja diwale-wale nek ngomong kuwi. Omongane ratu kok bulet. Wis tak tolak, Tak jaluk. Ora oleh. Ora oleh. Ora. Perang karo aku iki. Ayo karepmu. Aduh. Bune. Bune. Aduh. Aja kalah, Pak. Bune. Bune. Aduh Bune. Aku dipepet nono wite cengkeh Bune. Prabu Sapari, Yo, saiki kalah
Apa ora karo aku? Ya wis aku nerima kalah. Sampeyan yo gak sombet lek omong, Pak, saiki kok kalah ngono. Biyen awakku kengkeng saiki loyo aku. Saiki genti sing dadi ratu aku. Awakmu kudu nurut apa sing dadi perintahku. Wis tak sumanggakno. Bojomu wis pek-pek dhewe. Cuma aku njaluk keringetmu sak tetes. Loh, saiki gak metu. Mang aku mari pelayon metu, Mang. Kok ya kucul. Maksudnya keringet sak tetes? Ngene tak jaluk, kowe tak utus. Iya. Nanggone selamat. Oh, nanggone selamat. Nanggone selamat perlu jaluken sing diarani Sri Kastini. Oh, ateges dikongkon nglamar. Nek pancene gak bali nggawa Sri Kastini, bakal tak percayani. Ya wis. Tak jaluk pengengesmu. Pengestumu. Pak, sampeyan nek gak hasil nggawa Kastini, aku wae ben dipek ambek Prabu iki ya, Pak ya. Ngono ta? Heeh. Ya bagus. Aku endi tak pek bojo? Aku. Ya iku. Ora kere. Ayo, kowe kudu bral. Ya aku tak mangkat. Ora bali nggawa Dewi Sri Kastini. Pateni. Budal bune. Heeh, Pak. Pangestoni. Malah. Aduh. Aku nek ngomong ini korup. Kanca Iki bojoku gak ana kok ana wong ngene iki sapa? Sampeyan niku sinten, Pak? kula kuweng. Lah nggih sampeyan wong napa? Goleki sinten? Wong Karambol. Wong Karambol. Jeneng sampeyan sapa? Mamu ngendi? Bapakmu ning ndi? Ibumu ning ndi? Kabeh. Sampeyan sapa? Kula niki Baseman. Baseman apa rene? Lho, rene la opo? Ndeleki sapa? Ndeleki Arun, ndeleki kanca-kanca. Lho sampeyan iki sajane kenging napa sih lara Lho, kok? mboten ana apa lara? Lah niku. Elem jaman semono ayo mulih nang ngamarta ayo. Sapa muli nang kamarku? Ya omahe maun. Sampeyan iki gendeng apa ya apa sih? Sampeyan iki apa? Oh, lara ta? Mboten lara bingung. Bingung kok nek ngono aku diakui gendeng ta? Lah iki ayo nanti kon. Aja mlayu tak tututi lho, ayo. Dewi Sri Kastini. Kados pundi Kang Mas, menapa panjenengan mboten kundur saestu? Aku ora bakal mulih mergo utangku akeh. Piye? Weh sanggup nyaur ora? Lho mboten, mbok bilih mangke Kanjeng Rama menika duka. Jelas duka wong kakangku kabeh mrene kok ora duka piye maneh. Yun. Sapa gemrebek tampil harapan iki? Kula tebih saking Raja Moloh. Sapa? Kula peparing asma Prabu Agung Sapariaji. Oh. Ana parigawe apa tekaning awakmu nanggone ikene? Napa leres niki dalemipun Slamet Dibrangus. Ki Bagus Slamet, Ki Bagus Slamet. Agung Pranata. Inggih. Satya Bagus antara ning jaman ora ning liyane aku men. Inggih. Kok wonten antero napa to Kang Mas? Wis Kula ngriki wau dipun utus Kartala lho badhe melamir putri panjenengan. Kok melamir iku urung tak gosok kok dipelamir. Menika napa nglamar? Oh nglamar. Inggih. Tak jabel basaku. Nggih, Tak jabel pajekku apa? nggih senajan Tak jabel panjenengan gadel kula. Kula sanes putrine ning kula bakal bojone. Oh, Bakal bojone. Nggih menika ingkang dipun kajengaken Kartala. Wis saiki bali ae. Ora oleh. Kula Kang purun. Masku Kartala pancene wong kaya ngono iku ora usah dituruti. Lho, kula niki panjenengan tolak. Tak tolak kowe. Wantun kali kula. Loh, aku kok Monggo pring kali kula. oh, Ayo. wah, ya, Aduh. ya. Aja beruber sapari. Duh, ganti maneh. Kate labrak. Dewi Sri tak jaluk. Oh, saiki ora oleh, wis ora oleh. Sri Kastini tak jaluk. Duh, jelas gak oleh. Ora. Oh, ora oleh. Sakarepmu. Tak belani pati, mati mergo aku. Loh, ayo, aduh. Ya, aduh, Dek, kalah, Dek.
gading putih. Gading putih. Kaya murid-muridku iki akeh banget. Kaya SMA, SMP, SD, TK. Loh, tak boleh guru lan kuliah. Ngono kok ora ana sing babar pisan sowan ana ing kadepan kene. Iki ana apa iki? Gak ngono apa ana sing oknama apa piye iki? Loh, iki rupane muridku iki sing teko iki. Dadak kesasar nang ponten. Loh, lawange tutup kabeh. mengko dhisik nek tak delok iki kaya bastol. Ojo ngono. Aku ape pipis. Iki ngono padepokan, Ger. Oh iya. Bastol. Sopo nyeluk iki? Aku Lho, gurumu. kepethuk wong kerdil. Kok iki rupane kaya gendeng. Sapa gendeng? Kok guyang-guyung kok. Iya jane. Kok seje karo biasae. Seneng ngerek awane adem. Yen kaya ngono tak parasake kowe. Asale waras balik waras. Alhamdulillah. Ngaturaken sembah sungkem. Basman, Inggih. ana wigati apa? Kula niki bingung. Ger. Ger. Kula niki bingung. Benon. Benon. Oh, bingung. Oh, dublek iku. Wong bingung kok benon. Bingung kena apa? Lah, kula nak madosi adik kula ta. Heeh. Adik kula niku melajar wong karuan kula bingung golek adik kula. Oh, Yang guru, Lho, kula ingkang lah niki sowan, ya. sinten ingkang rawuh niki? iki kaya Ki Slamet iki. Saderenge kula matur dhateng panjenengan Biang Guru, kula katiwasan Yang Guru. Heeh. Gurune ngalem rek, gurune rek. Kaya wong Alasan apa, Ger? mboten saged bayar arisan. Loh. Meneh dikredit. Maksud kula niki perang kalih derek kula ngoten. Terus Usana kula niki dadak ketekan tiyang niku lho. Dadi? Njaluk calon bojo kula sidarani Dewi Sri Kastini. kekno ae, kekno. Lho, dikekno. Wong atase bojo ae lho. Oleh kok golek mumet dadakno dikekno. Terus awakmu kasoran. Ha inggih kula kasoran. Kalah. Juritipun ngoten. Lah terus Basman? Lho, adikku, Lho kakangku Ki Bagus, kok ning kene. kon tak golek nggo endi kon? Aku ngguk cara ndi Tak ngguk. golek rono rene gak ketemu nek kene kon. Nggo kene ngono lho. Kok iso nduk ngene eyang ngene lho. Lho, lah iya. Lapo kan? Lah sing penting aku ape goleki adikku. Anu, Kartolo. Kok dhisik Kok golek Adi Kartolo ku ana wigati apa? lho ana perlu. Ana perlune dhewe-dhewe wong iku dulur iku dulur. Nggih, dereke 3. Ingkang bajeng niku Kang Basman. Lah. Nomor kalih niku Kang Kartolo. Lah. Ki Ageng Slamet nomor 3. Lho. Oh, dadi awakmu sing nomor keri-keri. Inggih. Nek awakmu jange budal, bakal tak isani dhisik, Ngger, Nggih, Basman. sampean beki banyune. Mangke rumiyin. Sampeyan isine napa? Napa jeding niku? Tak kai ilmu ngono iku lho, Nggih, Mat. sumanggaken. Kang Basman, aku njaluk tulung karo sampeyan. Ana apa sih? Rene bojoku iki dijupuk wong sapa jenenge gak ero. Lho. Aku njaluk tulung. Wonge gedhe dhuwur. Dadi Aku bojomu kalau ilang. teku mlayu saiki sampean kudu mbelani aku. Aja kuwatir. Golek ana bojoku jange jenenge Dewi Sri Kastini. Aja kuwatir, engko tak golekane aku njaluk isen-isen so yang guru. Kok dhisik, Ngger, sadurunge budal. Kene, Nggih. tak langkai ping 3. Oh, gak enak. Lho, Manuto, Kang. Manuto. Manuto kono wedok aku lanang dilangkai. Ngawur ae kono. Kok dhisik ta? Tapi celonoan wong. Oh, kosak-kosek. Oh, kono ndek Awakmu ki rene. njaluk menang apa njaluk kalah? Nggih njaluk mimpang. Oh, njaluk menang. Nggih. Nek njaluk menang. Lah apa njaluk menyan barang iki lho. Kok dhisik? Nggih. Nek njaluk menang bakal tak iseni ya, Ngger. Nggih. Ayo mengkurep. Kok dhisik? Kono Melo ae. kono ada Pak. Tak dana lho ya. Lho tak dawono. Iya. Nggih. Tak iseni ya, Ngger. Nggih. Ayo, kene. Nggih, sampun. Apa saiki mau? Ngowos. Kok ngawas sadurunge budal. Isen-isen iku mau ati-ati, Ngger. Nggih. Larangane kowe ngerti? Napa? Gak oleh mangan gedhek. Oh, nggih. Sana jaran be aku.
Menawi Godhong ngaten. jati. Nggih. Oh, godhong kajar ngoten. Wes hati-hati ya, Nger Nggih, ya. nyuwun pamit, Bu. Iya, menang, Nggih. menang, Nger. Sampun. Di, tak tinggal di ya. Monggo Kang. Saiki ngene, Nger. Dos pundi? Awakmu wis gak usah ngetutno lakune Basto. Loh, wong menika derek kula mbok menawi kawan kejurutipun kula badhe mbelani. Wis gak usah, sing enak awakmu ae nang mburi ambek aku. Lah napa? Ayo tak dusi. Wah. Aku nek wis ijen ngene iki, aku rumangsa kucingen. Kuciwa atiku ditinggal Kang Mas Slamet. Iki nang di playune Kang Mas Slamet aku kok ya ditinggal dhewe. Ya nek gak ono sing nyocok. Aku njaluk kanca ya kanca sapa? Iki panjake ya wis tanggapan kabeh. Laris. Lho kok ana tekek. Monggo. Aku keblek. Kok tibake salah deleng keblek. Wong ratu kok tekek. Oh. Aku ki Ratu Prabu Katro Lelono. Oh Prabu Katro. Oh iki sing enek proyek iki. Iya, aku golongane bego. Kene tak serok tak uncalno. Ngerti? Bojomu iku lak Bakal bojoku. bakal dadi Kang bakal Mas wurung. Slamet iya. Durung mesti nek dadi. Apa awakmu ketemu? Selamat saiki wis mati. Materi. Jadi Kang Mas Slamet wis mantri. Mantri wis mati aja mbok pikiri. Sing ana pikirana. Lah sing ana sapa? Nah, sapa neh? Iki aku. Lah ndine. Waktu iku sapa sing tak kon nglamar ini? Prabu Sapari. Ditolak. Nanging bareng Pancakara Sapari kalah aku sing maju bojomu wis minggat saka kraton Rajamala. Aku sing dadi ratu saiki. Lah saiki tekamu rene arep apa? Awakmu dadi bojoku. Awakmu kudu mendampingi aku. Dadi karepmu iki aku arep mbok pek bendoyo. Unang kliru cah edan aku. Bojone ratu kok ora karo-karuan. Aku iki ratu digdaya kuwasa. Aja mbantah aku kudu gelem dadi bojoku. Aku dibacok ndelok dibedil misil. Nek dituki bantal, Ngorok. Wis kaloka Kajalandara kondang kami sul. Wis kondang kanisul. Kondang kami siwur. kondang kasuwur. Kondang kami suwur. Kami suwur. Lah aku iso mumbul. Oh, tibake sakti iso mumbul. Tapi ora iso mudhun. Mbok golek anda. Tapi lek pegel ya mudhun. Ratu sakti tenang. Aku iso mlebu njero botol. Tapi gak iso metu. Oh, wingi metu titik. Iya lah wong lawange dibuka sithik kok. Aku ganteng gagah, donyaku akeh. Kadik ya ratu pisan. Kurangane apa? Njaluk apa? Duwe apa Prabu Katrol? Kok katrol uyus. Jare mau Prabu Katrol. Aku duweku bemu rodo telu sik ana. Krolet sik ana. Tergandeng ana. Wis aja pamer donyamu. Tekamu rene iki arep njaluk aku ta? Manut karo aku. Emoh. Yen ora manut bakal tak dadekno sinden. Loh. Mudhun derajatmu. Aku jane ya seneng sinden iki soalnya kerep oleh sandingan. Iya. Lah nyindenmu iku wangsalamu mung eman opo sing dikelompokno eman. Oh, ayo manut karo aku. Emoh aja. Sopo manis kaya sira. Loh, iki gandreng ta? Kowe kaya bidodari. Wah, rusak gamelan iki. Iki yoga ta pandhe. Creng brek. Wah, Pak Lurah syukur lenger-lenger.
tresnaku mbok imbang ngono panjalukmu tak turuti. Waduh, dong gelang. Iki Ratu Gandrung pemagang. Yo makan yo gandrung. Aku suke jo kuatir. Aku bakal dodol kono. Kecelungup. Dol gluk ya. Mulane aja nguber ae. Wis ta, aja mepet nang salon ya. Sing tak jaluk ya nuruta. Iya kowe gawe glaning ati. Isih terus to. Iki mau ukarane kedawan. Yen ra gelem kowe bakal tak percaya. Sik ya Prabu Kartala. Sik tulisane kaya gremut. Anggonmu gandrung kok kaya grabak. Iya, lah iki catetane kok cilik-cilik. Iki sing sepisanan urung tepak. Yen ping pindho tambah nemen. Pancen yang yen nembang-nembang Jawa aku ora iso, yen ngidung pancen iso. Tapi nek belajar iki ana apike. Beke ana bon-bonan. Iki mang suku wulune mbok cocok mbok ora, cuma ana sing kedawan kedebel. Tahu ora apa-apa. Sing baku selame dadi bojoku. Ema, aja mbok terusake lho. Yen ora gelem dadi bojoku gong tak ringkes sak gong mulih. Mbok go mulih, apa mbok sewani pisan? Ngene, perkara sewan wis tak kontani. Nek kowe dadi garwaku aja kuwatir. Apa kepengin dadi penyanyi? Apa dadi sinden? Apa dadi kentrung? Apa dadi laru? Apa dadi Manut. Ora. Aja mringisno wong. Ora gelem aku isih tresno karo Kang Mas. Aja mringisno wong tanpa sesiung. Sapa sing duwe siung? Buta. Aku iso kasar, ora kasar ya iso. Coba nek ngalus. Sopo jen? Manut. Ora aku ora manut. Ora matut pateni kok. Lho, sopo iki? Amit. Minggir. Minggir. Sik. Apa lakoni? Tak sawang ana satriya kok gedhe dhuwur kaya londo kecemplung tir. Kok mlebu nang kraton Raja Mala ana prakrih gawe apa? Kok niku ngomong nang ngelindur kok niku. Lek ngomong metu teko irunge. Sapa iki? Gak perlu takon akeh-akeh. Sap. Nek durung kenalno. Hah? Yo aku iki sing jarane Basman. Ngerti ya? Basman. Hai tublek. Oh, sing wong jenenge Basman ya awakmu gitu. Heeh, ya aku. Aku Prabu Katrolono. Aku sing nguasai kraton Raja Mala. Mlebu tanpa pamit. Ono apa? Ngerti ya? Karo ku takon nyen takon iku. Kok iso mlebu tanpa pamit? Aduh. Aku aja muni samit iku mertuane Sapari. Iki dina wis tak nyati tak kajati. Dewi Sri Kastini ape tak jaluk. Lho gak iso. Tak jaluk. Gak iso. Tak jaluk. Yen iso mateni aku, iso dadi bojomu. Lho tenan. Ayo wani karo aku. Apa lu tak percaya? Ayo. Ayo sambatone tak piting iki. Waduh, dikempit kok gak adus iki rasa. Ayo. Sabato, sumbaro kok. Kok mambu keciut.
Sumbara. Kang, lho, sapa kon? Kang Bajul. Lho, Kang Basem. iki karambol. Kang, waduh, tak golek nanti aku dadi ratu, Kang. Oh, iya aku, Dek. Aku adimu kan. Iya. Lho, sapa iki? Iki bojoku Dewi Sri Kastini. Sik, kuwatir, kuwatir. Lho, ya Kang apa? Kartolo. Ya apa? Wis Ya apa? kepethuk. Sukses. Nah, ngene. Sik, latihan iki wis tepak. Iya. Ceritane wis tepak, kari omonge gak karo-karuan. Wah, iya. Ya lek ana klirune njaluk sepuro wong latihan. Latihan kok. Meneh latihan sing tepak kerawitan di kelompok iki lak ngadepi tanggapan. Iya. Tanggapane ana Amerika Serikat Serengat. ana Amerika Serikat Nah. terus pindah nang Inggris gang 3.